Ya hari ini jam 1:30 malam. Ya, Repnato itu tuh tidak bisa dibilangin sama sekali. Dalam keadaan sakit. Tak cari di kebun sana, nggak ada. Kita cari di kebun yang belakang. Kita lihat ya, seperti apa sekarang. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Turu. La ilaha illallah, aku merinding ya gue. Kekatan Ya, dalam. pokok ya. Mana toh? Boleh domongi sing Apa nek manut. ketang ijak kamari? Makeup. Luwe ya? Luwe. Mangan ketang jejek ngelak. Iya, iya, iya. Yo, mangan tapi yo. Heeh. Boleh domongi sing manut ya Allah. Alah. Kebung ya tengmu. Sik. Ya. Boleh dikandani sing manut kan lho. Kowe iki jam 1:30 bengi turut kebonan kaya ngene. Aja kaya ngene lek diomongi. Kowe iki tak sayang kaya ngene. Sing ngopeni sapa terusan arepe? Sampai rame lamet. Sampai ini Lami Rahmat ngopo turut kebonan. Cek lho kono. Ngomongin kok ora kenek. Aku takon. Kok turut kebonan kaya wong lek domongi iki sing manut. Tak gundul lho lek domongi. Manut ora? Domongi kene ora? Tak omongi. Tak omongi rungokno. Aja kaya ngono, iki jam 1:30 bengi turut kebonan. Ngono kuwi gak apik. Krungu apa ora? Saiki luwe. Luwe. Lah mangnya apa tak tawani mangan ra gelem. Manut ora? Manut apa ora? Kayak sobo kebonan. Ini teman-teman ya, jam 1:30 malam dia itu sobo kebonan. Coba kalau bukan saya, siapa yang mau meranteni ki arek dalam keadaan seperti ini? Luwe. Sopo rek arek wedok sampai jam semene. Kayak ngene lek domong sing manut. Tenan. Aja kukur-kukur. Aja kukur-kukur dikandani. Nek domongi apa ora? Manut apa ora karo aku? Minta maaf. Minta maaf. Sepurane. Sebatar. Ora sing banter ngono ngomong minta maaf. Tangannya hanya peris. Delok petenge kembung ora. Iya pok-pok. Luwe. Banyak ketang ijak. Jikokne mangan. Ajange dijikok saiki. Ajange dijikok. Sopo kebonan teman-teman ya. Ya Allah. Kaya apa rasane lho kayak arek wedok jam semene. Dari sore tak tawarin makanan mau nyente-nyente bengok-bengok. 1:30 bengi. Sopo kebonan. Long sore nyala kaya ngono iki. Apalagi urung mangan. Kalian ya sing komen-komen dikene kene. Ya seperti ini keadaannya. Mangan. Karo soto ya. Karo kek turu ngombe obat kek turu ya. Ya, minta maaf. Manut apa karo aku? Tak jukone mam. Ini rek eneke saiki tuh lawe karek sithik karo tahu harus soto. Eneke iki aku iso mam soalnya keadaane bengi. Keadaane bengi. Ayo linggo sik, mam sik, bar iki ngombe obat. Ayo. Duduk. Wong awakmu ki panas, cekreh-cekreh lho. Kameraku kotor rek. Yo duduk. Tangan. Saya tak mau maju, saya. Mana? Domong iki sing manut. Yo tak tangekne. Yo man. Wih sing manut karo aku. Awakmu ki lagi nggak penak, lagi nggak
Enggak sehat, lek domo ki mbok yo sing manut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Mari. lana Ada Bima mana? wakina Ada mana? a Telepon. keadaannya dia tuh sakit teman-teman ya. Arpo kaya apa tuh aku tetep kaya nggak tega kayak ngene lho. Terus apa maneh sing ape ngrumati wayahe usumi wong turu jam semene rek. Kalian bisa lihat hampir jam 2 pagi dia masih turut tegalan, nggak bisa dikendalikan kaya ngene. Longso banget rek atiku rek, ya Allah wong wedok. Nek domongi apa ora? Manut apa ora? Nek nakal dikapane. Dijiwit. Ya. Nek nakal tak jiwit ya. Manut apa ora saiki? Ayo gek demam, gek bubuk ngombe obat bari kita cukup obat. Nah. Mari meneke kuwi meng tak delok. Gek demam ben warak tenge, enggak masuk angin, Bu.